Iki gardu listrik opo omah londo estetik? Iki lho rek. Iki lho rek, gardu listrik peninggalan zaman londo sing bentukane kaya omah estetik. Gardu listrik gopekane perusahaan Belanda sing jenenge Anim iki duwe desain unik gak kaya gardu zaman saiki sing rata-rata teko wesi. Lah mangkane zaman biyen gak ono cerita kecolongan wesi ya bolo. Sakjane akeh gardu Anim sing adek jejeg gawe nyalurno listrik nduk kawasan elit Surabaya jaman biyen. Tapi part siji iki tak spill gardu sing ono nduk daerah Panglima Sudirman, tepate sebelah Bambu Runcing barek sing nduk Kedung Doro, sebelahe panggon nguak sampah yo. Waduh, ngene iki dadi eling quote, buanglah mantan pada tempatnya. Gardu Anim Bambu Runcing sing mlebu cagar budaya iki ketok paling keramut bolo. Masih yo akeh coretane arek-arek setengah rolas sing tangane nglatik gak karuan iku, tapi setidake cete mesti diganti bolo. Sampai saiki gardu Bambu Runcing iki digawe panggon nyimpen barang wong bakulan, kadang gawe turu, kadang yo gawe cangkruan. Lek gardu sing nduk Kedung Doro ukurane lebih gede tapi jerone gak digawe bolo. Walah rek, kok koyo aku isi jero atine gak ono sing gawe alias kosong mlompong. Yo wis bolo, sakmono ae yo. Entenono part loro blakrane MTB FM gawe golek jejak peninggalan gardu londo sing nyelempit nang Surabaya. 1027 Surabaya kawan MTB yo rame rek.